Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok pun lemes nggih? Wong dereng suarane ra banter. Berarti pun lemes niki. Lano Mas beda, Mas. Mubaleke karo penyanyine beda, Mas. Nek nyawang penyanyine semringah wong resik-resik. Nek mubaleke lak jenggureng, Mas. Dadi rapati semangat ngoten nggih. Ya wis enano aku tak mulai wae. Nang kene do ora semangat no. Semangat yo dibuktekke. Suarane sing banter. Sapa merem iki sapa kowe? Sing rada lemu selonjor kuwi lho. Halo. Halo. Arep pengajian apa turu? Nek turu nang omah. Nggih. Makasih. Nggih, rasa ndredeg Mas biasa wae. Padha lanange ndredeg iki lho. Matur nuwun nggih Mas nggih. Dibaleni suarane sing banter nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus kemayune ra. Biasa wae. Lambene dadak diangkat-angkat no. Halo. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Wong jarakan kula teng mriki peserta terakhir. Mau lak pil dacil ta mau? Ping 4 apa ping 5 mau? Kula peserta terakhir nggih. Nggih, mula engko sedhela wae. Rasa suwe-suwe lah perkara suwe karo rai garek panitiane wani ra. Engko tiwas. Lah ya tiwas tak suweke tibake danane mepet. Oke, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten saderengipun paripursa kawula hangkempil kamardikan panjenengan sedaya. Nggih, ingkang sawetawis sekecah anggenipun sami lelenggahan kanthi merdu-merdikaning penggalih sinambi mirsani midhangetaken gladinipun kiprahipun Mbak Muti yang luar biasa. Tepuk tangan buat Mbak Muti. Masya Allah, subhanallah, nggih. Wong wedok kok mendang nganti miring-miring. Iki tangane iki nek nggo ngeplak bojone langsung modar nggon. Ngoten. Kok bikin ketagihan malah. Mbok aku tak nyoba ya nano. Lah jarene bikin ketagihan no. Mboten nggih Bu nggih. Ini Mbak Muti ini saya ngikuti di di media sosial luar biasa, luar biasa. Aku tak coba ya ora iso. Tapi kalau nganggo ember tak kurep pecah ping pindho. Nggih nek mulake Mbak Muti tangan kok kaya obah dhewe. Wis ya wong iki penggaweane dhewe-dhewe kok. Nggih napa mboten? Kowe kon masak ngono ya ora iso. Apa? Oh tambah terong. Senengane terong dilemeske padahal kudune teronge dijejekke. Nek kene dilemeske.
Ngapunten nggih Bapak Ibu niki pengajiane santai mawon, mboten usah tegang-tegang. Nggih nembe niki kula kalih Mbak Mutik diduetke kula dhek mikir aku kudu ngomong apa kan gitu nggih. Nggih semengke di pripun? Apa iya sih? Lah iya kuwi kelebihanku ning kono ku ya Dek Mutik. Aku anggere penak ngono ki wis ra sadar aku. Pun siap nggih. Siap pengajian. Ampun kondur riyin sakdenipun rampung. Ngoten nggih kala dipun ngendikaken dening Pak Ketua Ranting kala ngendikaken bahwa kuncine ibadah ki ning nggon donga, mula aja mulih sik sadurunge. Dong ora. Nggih, siap? Siap. Ya, yang pertama ngapunten Bapak-bapak. Niki ki janen pengajian ki pomo rada cerak rene ngono kan apik. Kene malah dikosongi. Para lemah-lemah ingkang kula hormati. Bilih kita menika lah iya kan ngene iki akan dadi bingung to, dadi ngene-ngene ngulatke ngono kuwi kan bingung aku. Tak ngetke kene kono tuwek kabeh. Ora ono sing enom belas. Nggih. Halo. Usang saya ya Allah. Sing jembleh kabeh. Nggih. Iki malah kene dikosongke. Nggih, para lemah nyuwun ngapunten sakderenge. Nggih wong nak ibu-ibu niki misalipun sami celak mirsanipun Mbak Mutik lak kanca-kanca kak nggih. Marem. Nek kula genah ketok, nek kula genah cerak. Wah ya lumayan iki. Ngulate kene resik-resik, ngulate kono ki ya Allah. Kaya mak lampir. Siap nggih. Yang pertama Bapak Ibu ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Kita sedaya tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah Bapak Ibu sehingga wonten ing dalu menika saged tindak pengajian sinaosa nyuwun ngapunten nek nari awak kula yakin sedaya sing sami rawuh niki nggih kawake kabeh kesel nggih napa mboten? Lho awak niku nek ditari sedina dhek mumbut gawe esuk tekan sore apa meneh wong wedok-wedok ki gaweane sak tekruk lencung nggih. Tangi bar subuh wis olah-olah isa-isa korah-korah ngedusi bocah umbah-umbah kira mboten awake lungkrah kesel pengajian kok bengi cek digugah nggih narimata sapa to jam sakmene iki sing ra ngantuk ya ngantuk apa mbok kira sing nyekel mik iki ora nggih asline kula niku nggih kesel ya ngantuk tapi wong ya piye ya wong arep ora tak nyangi ya iman-iman. Kula jujur Dik. Kula jujur nek ora tak angkati ya iman-iman ngono ya Mbak Mutik ya. Nek ora diangkati wong ya lumayan kok. Lumayan kok masalahe. Nggih nyambung urip. Nggih kula niku sesuk lebon lho Mas. Mas Gareng. Sami lah ya mula tak angkati kena nggo lebon. Wong kula niku nggih ya ben nika pas corona nika le Mbah Yayi kula niku 2 tahun mati sek ra ana wong nanggap lho. Urip kaya arep mudar-mudar kae. Nek Mbak Mutik pripun? Mbak Mutik corona nika payu mboten? Oh meteng. Oh metenge setahun pisan to. Iki meteng meneh. Oh lah mergo dolanan kendang karo terong mau. Tibake pas corona kowe meteng to, Mbak? Oh, ping pindho. Ya Allah, setahun meteng pisan. Bojomu tek elok meneh. Halo. Nggih, nyuwun ngapunten Bapak Ibu disyukuri alhamdulillah. Nggih napa mboten? Kesel ra masalah, ngantuk ra masalah. Diampet sik eman-eman nek dalu menika awak dhewe ora mangkat pengajian. Mubaleke apik, qosidahe apik. Eman-eman. Umpama jenengan pengen nanggap dhewe ra kuat. Nggih napa mboten? Ora kuat. Mula pumpung awak iki nyuwun ngapunten jenengan ya
rasa dadak. Orang maksudku ora bayar ngono lho maksudku ki. Sing bayar lak panitia. Kita mboten. Nggih. Lah ngono alhamdulillah disyukuri saged tindak pengajian ngeten nggih. Yo disyukuri bareng-bareng. Mengke kabeh niki sing rawuh niki termasuk kula bareng engko muni alhamdulillahirabbil alamin sing banter sing kompak. Ngeten nggih. Oh nak sing suarane banter yakin rezekine yo banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun yo kathah. Tur yo barokah. Nganti turah-turah saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Nggih napa mboten? Yo mengke muni sing banter sing ra gelem muni ben untune lara ben. Yo 1 2 3 Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sapa sing gelem syukur marang Gusti Allah nikmate bakal ditambah sak langkung kathah kalih Gusti Allah. Ning ana wong kok dikeki nikmat Gusti Allah ora gelem syukur malah maido mbregoto. Nyun ngapunten Bapak Ibu, siksane Gusti Allah banget rasane. Kula ngapunten Ibu, kula teng pundi-pundi mesti matur awal pengajian mesti saya ngajaknya bersyukur. Gen uripe awak diki ayem tentrem. Nek kepengin awakmu urip ning alam donya, urip beberan agung ning masyarakat, hidup berumah tangga, kepengin uripmu ayem bahagia, satu syukur datang Gusti Allah. Masuk? Masuk nggih? Sing nomor loro napa nyuwun ngapunten teng pundi-pundi kula nggih matur, jangan aja sok maido marang peparinge Gusti Allah, titik. Sing marake awak dhewe urip ora tenang, uripe murkem-rungsung. Niku nggih uripe grangsang merga napa? Ora iso nampa peparinge Gusti Allah. Lho lak berarti do menengi berarti hooh. Dong ora? Dong ora? Contoh bapak-bapak ini, mang pirsani bapak-bapak. Wong lanang-lanang iki rata-rata lho kuwi. Mesti anu apa? Anu niki opo, Mbah? Ya anu niki anu. Maksud ki wong lanang ki nek urip itu wong lanang cenderung orangnya tenang. Betul? Ora percaya. Ora percaya wonge yo. Ngene lho maksudku lho. Dadi aku nek ngomong dulake terus isin nak Mbak Muti. Ayo. Lho mulake terus. Ya wes aku nek nyawang kowe yo engko dadi rasi dong isi. Aja marah-marahi ngono ku lho Mbak Muti. Aku wis suwe prei lho iki. Engko soalé luar kota terus. Nggih ngapunten Mbak Muti kula niki nggih nembe laris-laris sak niki. Nyun ngapunten Bapak Ibu. Halo. Nyun ngapunten kita terima. Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah yang bikin hidup kita enggak nyaman, enggak tentram, kemrungsung kuwi mergo ora gelem nampa peparinge Gusti Allah. Kenapa kita tidak bisa menerima? Terkadang napa Bapak Ibu? Terkadang awak dhewe iki tidak bisa membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Awak dhewe iki nek ndonga ning Gusti Allah, halo? Halo? Bisa memperhatikan saya? Awak dhewe terkadang nek njaluk ning Gusti Allah ora iso mbedakake mana kebutuhan, mana keinginan. Rata-rata sing dijaluk niku napa? Bukan kebutuhan kita, tapi apa, Pak? Keinginan kita. Nek sing dijaluk keinginan kuwi rata-rata dasare nafsu. Nek awak dhewe iki njaluk ning Gusti Allah, sing dijaluk keinginan kuwi rata-rata kuwi didasarkan dengan rasa nafsu. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Wila pikirannya wong gendeng. Gimana mboten? Kepingine ngene. Tatkala Allah justru memberikan kebutuhan, apa yang terjadi, Pak?
Seakan-akan sing dijaluk ora diwenehi, kok malah dikeki sing iki. Masuk karo kula. Kok kaya do piye ngono nggih? Kok kaya lola. Kula ngomong ngeten iki paham mboten? Dadi ngene lho tak baleni, umpamane kelik janan kebutuhane iki, ning justru sing dijaluk keinginane. Terus jaluke iki terus sing diinginkan. Ndelalah Allah sing ngekeki ning kelik, wis sing dikeki malah justru kebutuhane kelik. Malah aku nyono karo Gusti Allah, nek Gusti Allah iki gak tresno, wong aku njaluk iki kok malah dikeki iki. Masuk? Dong nggih? Lah, ini yang menyebabkan terkadang kita kurang terima dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Bisa diterima? Cetha? Kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, apa yang Allah berikan disyukuri dan dinikmati. Masuk nggih? Cetha mboten? Cetha nggih? Jadi niki yang saya aturkan datang panjenengan, ayo bareng-barenglah nyukuri nikmate Gusti Allah. Ditampa rasa dadak maido marang peparinge Gusti Allah. Terutama ibu-ibu. Nggih, wong wedok-wedok iki lho senengane ngene iki kok. Kula teng pundi-pundi kula nggih matur, Pak. Iku ora kanggo wong lanang. Khusus wong wedok. Rungokno, Dok. Dok. Penting iki. Rungokke. Ora kanggo wong lanang. Nek wong lanang iki wis boloku kabeh. Wong lanang iki apik kabeh. Oke, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa? Kowe wong wedok-wedok ngapa kowe? Wong wedok iki ra iso hidup. Sing hidup iki heeh. Nek wong wedok iki ora hidup, wong wedok kok hidup iki. Ngapa? Rasa ngeyel kowe. Ngeten nggih Bu nggih. Jadi maksud kula ngeten lho, wong hidup itu simpel kok. Disyukuri, dinikmati. Apa yang Allah berikan disyukuri, dinikmati, ra usah neko. Nggih, maka di mana-mana saya sampaikan terutama ibu-ibu, nyuwun sewu nggih Bu nggih. Jangan pernah nyuwun ngapunten marang peparinge Gusti Allah apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, aja sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Dengarkan sing kulino muni ngono ki wong lanang apa wong wedok? Sapa wong lanang mau sapa? Ayo jenengan pun 10 Dik. Rasa macam-macam karek sedira lho. Halo. Ayo kita tunjukkan wong lanang direwangi nyambut montang mubat wira nibo babak kuwi kanggo sapa? Lah iya esuk awan maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu lah wis metu wae. Wis ora iso. Kowe rasane kok. Halo. Nek wong lanang itu kaya nyon ngapunten, ingat wahai istriku, ingat wahai para wanita, dengarkanlah, rungokkanlah, hargailah suamimu. Wong lanang direwangi nyambut gawe pecicilan, mepe geger, meres keringet. Kira mboten? Terkadang suamimu di dalam bekerja direndah-rendahkan sama anunya, dipekok-pekokke karo bose, direndahkan sama juragannya, disalah-salahkan, tapi demi istri dan anak-anaknya tidak didengarkan oleh suamimu. Suamimu tetap bekerja keras demi istri dan anak-anaknya. Oke? Ngono mula hargailah suamimu. Dong ora? Wong wedok. Ora iso. Iki kudu tak genahke ngarep iki. Iki tak ganti bacokan wong wedok iki. Bacokan sisa iki. Dibaco nganggo kuwi.
Aja wong wedok iki ketoke aja anu. Sejelek apapun wanita jangan pernah kok aja sok nyepelekke wong wedok. Eleke kaya ngapa, gialake kaya ngapa, judese kaya ngapa. Ngapunten wong wedok ki tetep ngangeni. Tepuk tangan buat wong wedok-wedok. Masuk nggih? Ngoten nggih Bu nggih, hargailah suamimu. Seberapapun ngapunten Pak, rata-rata wong wedok ki nek diblonjo wong lanang jarang gelem muni matur nuwun. Jarang, yakin. Ayo sapa wong wedok kene sing nek diblonjo sing lanang gelem matur nuwun sapa ngacungo. Ayo. Tontone dapurane kaya ngapa. Ayo ana apa ora? Alah. Nek gur wong wedok apa sing ngampel nggih? Winonge mudeng aku modele kene. Diblonjo wong lanang muni kok mung sakmene. Apa larang? Kowe godang nyambut gawe ora? Ra godang minggat to. Esuk turu njaba. Ra ngusel-usel aku. Ngoten niku. Naudzubillah min. Ngoten nggih Bu nggih. Disyukuri dine mati. Masuk. Nek kepengin hidupnya bahagia, rasah maidu marang peparingi Gusti, aja sok kulino muni kok mung kaya, kok mung sak, pokok disyukuri. Nyuwun ngapunten kanggone wong winong iki Gusti Allah ngebyuknya rezeki ning kanggone wong winong iki ora gelem syukur, Pak. Nek ora gelem syukur anane ya mur kurang karo kurang. Dike ana pira wae to entek ra temonjo. Ning nyuwun ngapunten paribasan Gusti Allah maringaken ning awak dhewe. Paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan nek gelem syukur insyaallah cukup Pak Bu. Wong jenenge cukup kuwi ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo nek ora gelem syukur ya ora cukup. Bisa diterima? Bisa diterima? Wis pokok nek gelem syukur yakin hati kita akan ayem tentrem. Oke? Lan napa malih teng pundi-pundi kula nggih matur Mbah Yai apa? Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen kowe yakin ora gaduh, aja mbok peksokke nek jiglok ndak marake lara. Masuk? Pendapatan karo pengeluaran ki dijumbuhke. Bojomu ki kayane pira sing mudeng wong wedok. Nggih mboten? Wong bojomu ki kayane pira sesasi. Lah kowe iki nek njaluk penjalukan ya aja neka-neka. Gelang nek rasa pelek ora. Kalung nek rasa rantai ora. Ya iso no bojomu mati nom. Penjalukanmu neka-neka. Ngono lho, dong ora. Dong ora. Mula dijumbuhke. Ora kok jaluk kok maneka warna ngene nek ra ngene ora nek ra ngene ra beneran nesu titik-titik nesu. Wong wedok kuwi anggere darake nesu ya pranjingan tenan kok. Wis darake turu nyedit ngene iki Pak wis. Ra cerak-cerak. Ra wor kowe ra pathek. Tokormu rasa numpang-numpang Pakmu sumo. Minggato kono. Lho piye to piye? Ana mriki wong wedok model ngoten niku. Ya ngerti aku. Wonge ning isor wit pelempas. Wonge ning isor wit pelem krudunge ijo pokoke. Ngapa kok kowe do krasai ngapa dadak ndangak ngene ngapa? Wong wis genah ning isor wit pelem dadak ndangak. Halo. Ngaten nggih. Wis pokoke rasa neka-neka penjalukan ki disesuaikan dengan keinginan dengan kemampuan kita. Ora usah neka-neka. Masuk? Sing marake awak dhewe urip semruweng masalah ekonomi ki mergo apa? Ora iso mbedake mau kebutuhan karo keinginan. Ngapunten Pak Polisi, kula yo ngewaki Pak Polisi nah. Emang sing iso ngewaki kowe tok, Reng. Iki Gareng apa sapa jenenge? Garong. Rungokno rong. Memang sing iso ngewaki mur kowe tok, aku ora iso. Aku ya bolone Pak Polisi, ngapa kowe? Kula barane balurah barang kok. Balurah bojone papat. Oh, papat. Meteng kabeh. Meteng kabeh.
Mbah Lurah elok tenan iki. Wong papat tok meteng bareng iki sing ngayahi piye? Ngapunten, ibu-ibu ini kan terkadang gini, Bu. Duwe anak iji SMP, njaluk motor, bingung terus kepengin nukokke. Sekarang saya tanya, kalau anak usia SMP itu njaluk motor itu kebutuhan apa keinginan? Lah kok jenengan yo emyek? Oh sayang. Pripun Pak Polisi, bener apa mboten iki, Pak? Bener napa mboten, Pak? Bener. Loh, nek jenengan sayang karo anak je usia ya kudune aja mbok tukokke sik. Syarat boleh naik motor umur berapa, Pak Polisi? 17. Anakmu SMP ki jek 12 tahun, gedene tekan 15 tahun. Berarti jenengan nek jaremu sayang neng anak, jenengan justru njlomplongke putrane jenengan piyambak. Nuruti keinginane bocah, ora kebutuhane bocah. Akhirnya apa? Duitmu entek mbok nggo lebon tok. Oh, do meneng kabeh Pak Polisi. Pripun Pak Polisi jenengan sing penyuluhan pripun iki? Masuk nggih karo kula nggih. Nah, kalau usia anak ya jangan dulu. Nggih. Masuk mboten? Kula nyuwun ngapunten jaman sakniki niku ngapunten Pak Polisi, Pak Bavin. Angger esuk jaman cilikan kula riyen nyuwun ngapunten, angger esuk 6:30 jam 6 tekan jam 7 niku bocah mangkat sekolah niku numpak pit tiri-tiri apik nu sakniki esuk niku pun mboten enten, Pak. Alasane mesake terus diterke lah terus piye, Bu? Perjuangan anak kita enggak nampak, isine ya gur manja terus. Ngono bocah sakniki niku lemah-lemah ora kaya bocah biyen. Numpak pit, waduh gelem. Sangune sithik saiki mesake aduh-aduh kok kon ngopi dhewe lho. Piye ta ki? Ini namanya napa Bapak Ibu? Nah, masuk nggih karo kula nggih. Kula monggo Bapak Ibu, ayo nyuwun ngapunten. Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung kuat atau durung iso. Engko nek jiglok ndak lara. Ana kok cecak kepengin nguntal cagak kuwi wis ora bakal mungkin. Bagikan si pungkuk merindukan bulan. Wis rasah dipeksa, ora sah ngoyo. Orang mau mengatakan kita miskin silahkan. Wong arep ngarani awak dhewe wong ra duwe ya ben. Wong arep ngarani awak dhewe wong biasa-biasa, terserah kata mereka. Wong liya ki ngertine apa kok kakean. Nggih napa mboten? Marang urusane awak dhewe jiglok meneh. Marang urusane awak dhewe, orang iso lamur delok wong ramai lurun kayak ngapa to mboten? Mereka ngerti apa? Taunya apa? Dong ora? Orang mau berkata apa? Silakan. Ngarani wong melarat ben. Ngarani wong oh. Ben. Wong biasa ben. Wong oh. Wong rawuh nek kaki ancang. Dong ora? Loh, ngapunten Mbah Yayi. Kalimat itu saya ambil dari nika lho Mbak Muti, nek awak dhewe numpak motor, numpak mobil, ngarepe dhewe ana truk terus tulisan wong liya ki ngertine apa? Kok kakean cang titik-titik. Masuk? Masuk? Masuk nggih? Diarani wong melarat ya ben, wong ra duwe ya ben. Lho, hidup itu jangan ngejar wah. Nggih. Sing penting hidup kita bahagia, Pak. Ngeleh madang, ngantuk turu, pengen jajan, pengen piknik, pengen healing-healing. Bahagia ram kandhe utang. Daripada ketoke disawang, wah. Wah. Nganggo gelange sak pelek-pelek. Wah. Nek mlaku nganti miring-miring. Ana sing nganggo gelange tekan sikut ngene iki, nganti rasa ditekuk. Wong ngampleng bojone langsung kejet-kejet. Nganggo kalung sak rantai-rantai nek mlaku nganti kaya mak lampir dungkluk-dungkluk. Nggih napa mboten? Ana kepengin disawang wong wah, tumpakane mobil,
gonta-ganti, ora ngerti rentalan. Ora ngerti sing lanang tibake makelaran. Bendina metu kok omah, lunga terus. Wah. Wetoke lunga terus tibake anggere nang omah doyak-oyak mendling terus. Lho wong urip ning alam donya wong sinawang, betul? Maka nyon ngapunten Bapak Ibu, apa yang berikutnya? Aja sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga, ora bakal cukup kandhane. Uripmu kemrungsung tok. Tanggane tuku TV kene kerokan. TV kok 100 rusak. Tanggane tuku kalung gelang, wah mlebu metu ngomah, mlebu metu. Pakmu. Bojone Pak Lurah papat lho, gelange sak rantai-rantai lho. Pedhot. Lah nek wong urip model ngono kuwi, bagaimana hati kita ini akan nyaman? Hati kita ini mau tenang bagaimana? Wong sing didelok tanggane. Dang ora? Aku kok termakan emosi ya. Piye iki Mbak Muti? Apa gen rodok reda dikeki sak lagu sik ngono piye Mbak Muti? Ngono piye Mbak Muti? Yo aku manut kowe lagune manut. Wong iki tanggapane larang kono. Ya no kok aku malah muni terus piye? Wong larang kono. Nah, Mbak Muti sak rombongan pira to? Wedhus sekawan. Wah, wedhus papat iki nek 5 yutonan yo berarti 20 juta kuwi. Lah kok aku separone ra nyampe. Jenengan kan piyambak kok dibagi. Ngono ya. Nggih to. Lah kalau yang pirang-pirang iki. Oh nek kowe dibagi nek aku Pak dhewe. oh ngono. Iki asline sing pekok sapa tadi? Sing pokok niki lho, garong. Oke, monggo Mbak Muti karo kanca-kanca. Tak ragu. Kalau memang cinta kepada Rasul kita, janganlah hanya di bibir saja. Kalau memang sayang kepada baginda, kalau sudah cocok sholawatan sama-sama. MNC Ratu Tegal Gigi Goyang. Yo! ngaos bareng Mbah Yai Haji Kelek matur suwun. Kok kaya jek piye ngono? Oh, senenge telas. Senenge telas apa dibeto manto? Telas nggih. Oh nek telas berarti jenengan waras. Nggih nek ora waras sih biasane dibeto manto kok. Kirmah jarine. Nggih, ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi kalau hidup kita kepengin bahagia, ayam tentrem syukur datang Gusti Allah. Disyukuri apa yang Allah berikan kepada kita, dinikmati, ojo maidu marang peparingi Gusti Allah, jangan sering melihat orang lain, jangan sering menilai orang lain. Karena apa? Nyon ngapunten, karena kita sibuk melihat orang lain, karena kita sibuk menilai orang lain, karena kita sering melihat kebahagiaan orang lain, sehingga apa Ibu? Kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki. Aku jaran wis nyekel iki ning gandeng kesemcem ngulake kono nganti lali apa sing dicekel. Masuk. Inilah orang yang miskin selamanya. Masuk nggih? Wis ngaten mawon. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Kebahagiaan yang kau lihat dari orang lain tidak seindah yang kau bayangkan.
Termasuk bapak-bapak. Rungokno wong lanang-lanang. Hei wong lanang. Hei. Nek kepengin bojomu ketok ayu terus, aja kulino ngulatke bojone tangga. Betul? Ngono. Ngopo kok bojomu ketok elek? Mergone memang yo elek. Loh, elek apik niku lak masalah rupa. Nggih napa mboten? Elek apik niku lak mung masalah rupa, nek rasa lah iki lak wis kulino berarti kowe. Nggih napa mboten? Ngapunten nggih Bapak Ibu, nyuwun ngapun terutama bapak-bapak elek-elek bojone dhewe rasah ngurusi bojone tanggane. Dong ora? Bojomu galak, alhamdulillah Pak Oman jenengan aman. Cah cilik-cilik dolane rawani kok. Soale sing di omah. Nah, penak to? Nggih napa mboten? Di bojo kok elek, alhamdulillah. Aman yo nek ditinggal sewayah-wayah ra khawatir. Sing doyan sapa? Wong gendruwe ngulatke gumoh kok. Saking eleke. Lah piye to Mas Gareng ya sababe kecing galake ngobledek ngentutan. Wah wis ora ana pilihane. Tapi yo ngangeni kuwi mau. Ngoten nggih. Halo. Disyukuri ndek bojo kok lemu, alhamdulillah rasa tuku kasur. Wis pokok niku anggar disyukuri Pak. Nikmat, alhamdulillah. Wis rasah rusuh-rusuhan bojo. Ngapunten wong Minang mriki nggih napa enten to Pak Babin sing do kulino rusuh-rusuhan niku. Datane jenengan niku lho Pak. Kok jenengan gemujengi berarti ana mesti. Oh nggih enten nggih Pak nggih. Oh ampun cah pekewuh Pak Babin dengan mangandikan mawon. Wonge sing endi Pak? Iki mesti wonge ya teko ngerti aku. Ngerti wonge kupluke ireng pokoke. Oh putih berarti ngarani aku kowe. Kowe dosa kowe, Dik. Aku sorry no bangsa-bangsa ngono kuwi nek ra kepepet rano aku. Halo. Ngaten nggih Bang, elek-elek bojoke dhewe gak usah ngusui bojone tanggane. Wis seringlah melihat istrimu sendiri. Kalau memang kau pergi keluar melihat istri cantik yang menggodamu, pulanglah. Semua ada pada istrimu. Bapak-bapakku saya ada kunci Bapak Ibu. Nek jenengan lunga teng pundi mawon. Niki sore nek diambuk boten saged wong. Boten gelem. Solih. Oh soleh. Dados menawi panjenengan para bapak medal saking dalem kok panjenengan mirsani wonten wanita ingkang ngremenaken lan jenengan kok kesemsem jenengan enggal-enggal kundur kemawon. Mang pirsani garwanipun panjenengan piyambak-piyambak awit saking sedaya ingkang wonten wedokan kala wau. Wis dosa kowe. Kok ana son kok saleh iki sos napa? Iki ora iki. Dados ngeten, ini ngapunten nggih Bu, kula tak ngandani bojone jenengan nggih. Niki sing kula praktekke, Pak. Aku tak rodok rene. Aku arep medun gah aku. Lah ora ana sing enom blas. Nek kula biasane anu Mbah Yai, kula biasane medhuk ngoten tak sawang. Nek sing ana sing enom lah nek ngene iki aku gah aku. Lah tuwek-tuwek ora marake semangat blas. Oke yen anu tak tilikane. Coba mbok menawa ana sing klecretan rada melek sithik ngono. Lumayan kena nggo sawangan. Nggih, medhuk sik. Ini. Tak. Ini. Ya Allah, sakmene ambane kok tuwek kabeh. Ini cantik sekali. Loh, kok kaya Luna Maya dhewe to, Mbak? Asmane sinten? Turah.
Aduh cantiknya. Alhamdulillah. Jenengan kados Luna Maya lho, Mbah. Tapi bohong. Ngapunten nggih Bu nggih. Nggih, biar ngapunten kula gen asline gen tamat ngoten asline. Jenengan yo gen tamat ora nonton nang YouTube kok. Nggih napa mboten? Apik nggon YouTube napa asline niki? Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah, terima kasih soalnya ngeten lho Pak Polisi, Pak Tentara. Teng pundi-pundi niku angger kula ngisi pengajian, angger kula tekoni apik asline apa nggon YouTube? Nggon YouTube ngono. Kok kene iso ngomong apik asline nggih. Berarti wong iki niki normal kabeh iki. Lah niki lak do mboten katarak to nggih. Asli pandangan asli nggih. Ya Allah. Ngeten niki mesti bojo kula seneng banget niki. Biasanya angger mulih nangis kok bojo kula kok. Terus kula diambungi ya Allah ya, kowe ning kono kok dielek-elek. Halo. Kula tak matur kalih garwane jenengan nggih Bu nggih. Wahai kaum laki-laki, dengarkanlah. Rungokno wong lanang-lanang. Penting iki. Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Aku saiki bolone wong lanang. Wong wedok. Ngopo kowe? Oke. Kamu jangan pernah menyepelekan wong wedok. Oh, kebablasan. Yang namanya wanita itu, petake wae nggih nggih. Kula ewaki, sing ngomong kula mawon, jenengan pun mendel mawon. Oke? Sing ngomong tak kula mawon, oke? Dengarkan laki-laki. Tidak ada yang namanya wanita matre itu tidak ada, betul? Tidak ada istri matre itu tidak ada, betul? Tepuk tangannya mana? Ngopo kowe Pak Polisi? Ngopo kowe? Anu Pak Lurah sing ndi Mas Gareng? Sing ndi? Ndi Pak Lurah sing ndi? Salaman sik. Wah. Dengan bojo papat iki rasane piye Pak Lurah? Nggih. Anu mbok kula diajari. Nggih, nek ngeten iki jiwa kelaki-lakian saya ya. Ingat wahai wong lanang. Oke, Ibu. Kula mawon sing ngomong. Jenengan asa ngopo-ngopo, sing penting mungkin nek ana apa-apa kula diwaki, oke? Apa? Soale ana polisine karo tentarane. Iki nek ndareke bedel ndasku modar tenan. Ngene. Ngopo kowe wong lanang-lanang, dengarkan. Bahwa tidak ada istri yang matre itu tidak ada, betul? Kowe dibantu, ngono nggih? Nek nganti ana wong wedok kok kepengin duwe perhiasan gelang gede, kalung gede, kuwi wajar napa mboten? Wajar. Dengarkan. Nek nganti ana wong wedok kepengin perhiasan, gelang kalung, kuwi berarti bojomu waras. Pak Lurah. Jenengan bojo papat iki waras ora? Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Niki dalam rangka ya pengajian ya nyeneng-nyenengke warga jenengan. Ngoten nggih. Mengke perkara rego kena dirembuk nggih Pak Lurah. Lah iya nek kono lah wis genah to. Mutik karo kanca-kanca lak wis genah mau seharga kambing 4. Kuwi nek ora nganti separone. Mbok modar to. Tapi mbok nek engko terus Pak Lurah terus karo aku duwe rasa mesake ngono terus nambah-nambahi ngono nggih mboten napa-napa. Anu Bu ngapunten nek lurah mriki niku kondang lumone napa udile ta? Lomo nggih. Aduh tanganku kok terus gatel banget iki. Gatel kok. Nggih. Ngarep nampa iki ketok Ya monggo lah Pak, sak ikhlase Pak Lurah mboten napa.
Wong nek kula niku sak pawehe ya, Pak. Lah iya. Lah iya, mang tonton kok lak nek. Lah iya engko nek masalah Mbak Muti karo kanca-kanca lak akeh sing nyawer. Nek aku mbuh ki engko. Ngono. Piye? Golekmu balik kaya kula niki angel lho wani. Lah iya medhuk barang ning sorot pelem barang ngene iki. Apa aku ganti sawar tak menek wae sisan nggih. Halo. Ingat piye mau? Laki-laki terus mau piye mau? Wong wedoki. Oh kuwi pacar mboten. Tutuke sing nomor loro. Anu. Pak Lurah karo liyane. Wong wedok ki nek kepengin nyandang apik kuwi pacar apa ora? Pacar. Rungokno. Yang namanya perempuan itu yang namanya pakaian opo wae diseragami. Betul? Mulai dari PKK seragam, oke? Dijawab PKK. Arisan. Pengajian. Sholawatan. Yasinan. Tahlilan. Muslimatan. Fatayatan. Piknik. Among tamu. Minggu esuk jam 6 neng Balai Desa kanan. Kiri. Maju. Iya. Masuk mboten karo kula? Masuk mboten? Pacar mboten? Normal mboten? Nek ana wong wedok kepengin nyandang apik wajar mboten? Kepengin duit akeh wajar mboten? Kepengin duwe mobil wajar mboten? Omahe apik wajar mboten? Tepuk tangannya mana? Ayo dengarkan Pak Lurah. Ayo. Kula dadi wong lanang ya aja ingah-ingih. Wong cekelane bedil kok ning arepe bojone mletre. Apa? Amor dikerengi seragame tok. Wah. Ngapunten Pak Tentara. Oh muni ngapunten. Kula niki asline wani ngomong iki ya gurune ning kene. Ana nang omah mbok mudar to kura rawani. Ingat wahai Bapak, kenapa istri itu pengen seperti itu? Bukan istrimu matre, bukan. Wong wedok kepengin nyandang apik, gelange gede, duwite akeh, tumpakane mobil, omahe apik, bukan karena istrimu matre. Istrimu hanya kepengen menunjukkan bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Betul? Wis tak omongke lho pesenanmu mau. Oke? Engko hitungane nang kono ya. Lho mau jarene titip. Ngaten nggih. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Niki dhek wau kan kula dipeseni sing wedok niku le. Mokon ngandhake Pak Lurah ngono jarene. Lah niki pun kula aturke ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Kula niku namung penyambung lidah. Ngaten nggih Pak Polisi nggih, Pak Tentara nggih. Nggih. Pak Dodo kalih Pak Mas Yati. Nek Pak Lurah semane Pak Angsori. Nek kula kelik Pak. Nggih. Wis ngono Mbak Muti, ayo salah gungkas. Aku wis kesel banget iki. Ayo gentenan. Ayo kono salahku, ayo Mbak Muti. Terus kaya mau pokoke awake dhewe gentenan ngono Mbak Muti. Oke, ayo Mbak Muti. Sing ngopo ngono lah, sing marake do semangat. Yo. Bukan badhe ngesesriyen apa? Piye? Monggo kula atur ngesesriyen. Ya, engko tak udut sik. Nggih. Sak lagu sik nggih Bapak Ibu nggih. Mboten napa-napa nggih. Eman-eman, nggih, eman-eman. Waktuku kecil cita-citaku jadi penyanyi. Ku pikir-pikir biar seimbang harus bisa ngaji.
Funky Kitchen. All you ready? GMK, thank you. RPM Record Musik Media. Teman-teman kreator, sukses terus, sehat terus. Dari Mbah Keli Lovers, terima kasih. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, salamun alaihi. ya Rabbi Asyik, ya Rabbi Asyik, wa Rabbi. Asfatayati, asfatayati, rotal alamin. Ya Uhailati, ya Uhailati, wa Rabbi. MNC Ratu Kedang bikin goyang. Nek lagi sugih aja poya-poya, dicelengi, ditabung, ben iso tindak haji lan umroh. Kalih Mbak Muti, saged to Mbak Muti? Saged. Kalih Mbak Muti ini juga pembimbing haji dan umroh. Monggo Bu ingkang badhe lo tak promosike apa ya Muti? Heeh, kok pernah gratis gitu kan. Umroh gratis. Lah monggo Mbak Muti wani ra ngajak aku. Ngaten. Nggih, engko njaluk brosure Mbak Muti tak payok-payokke. Ngaten nggih Bu nggih. Ibu nek kepengin bapak-bapak niki sedaya jamaah pengen tindak haji umroh saged sareng kalih Mbak Ajah Muti. Beliau juga pembimbing hebat. Pinter ngendang ya pinter bimbing haji umroh. Tapi nek haji umroh kendange ra digawa. Nggih mosok munggah kaji karo ngene-ngene. Halo. Lanjut nggih Bu nggih. Nggih, kurang sedilo, kurang 5 menit. Lah, awet mau panitiane meneng ae. Ora ngekeki kode apa piye ngono. Terus sekarang kita pengajian dalam rangka apa niki, Pak? Maulid Nabi. Oke, Mbak Muti tibake gambare awake dhewe ning kene no. Ya Allah, kayak merenges kaya ngono. Lah iya apa ora untune garing. Nggih. Gambare niku lho, Dik. Apik mboten? Karo asline? Apik gambare nggih. Piye Mbak Muti ngene iki ora sengak ngene iki. Lah iya nek jenengan normal lho Mbak Muti. Wong kene iki malah saiki ra normal no. Lah iya. Mau jarene apik asline. Marang ditutuke gambare kok apik gambar. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan saya sampaikan pesan 3 saja Mbah Yayi, Bapak Ibu. 1, cinta kepada Nabi Muhammad. Nggih. Tresno karo Kanjeng Nabi. Nggih. Mari kita Bapak Ibu tresno karo Kanjeng Nabi. Nggih. Piye nek wis tresno ki terus piye awak dhewe? Buktine nek awak dhewe tresno karo Kanjeng Nabi napa? 1, mengenalinya. Mengenal identitasnya Kanjeng Nabi. Betul napa mboten? Yang jadi masalah adalah ketika kita ini jadi orang tua, awak dhewe dadi wong tuwa ning anak-anake awak dhewe. Ngapunten lho Pak, niki bener napa mboten? Kita tuh jarang ngenalke anake awake dhewe ning Kanjeng Nabi Muhammad. Itu jarang sekali. Lagi bocah cilik-cilik sakmene iki umur balita, sudah imajinasinya sudah diarahkan kepada siapa? Tokoh-tokoh superhero fiktif. Dikelambeni Spiderman. Tekan omah pecicilan ngene iki terus, Pak. Pengen kaya Spiderman. Betul mboten? Tokoke klambi mode Superman. Imajinasinya iso mabur. Dan sebagainya dan sebagainya. Ini yang terjadi Bapak Ibu. Kalau ini dibiarkan 5, 10, 20 tahun yang akan datang, ngapunten Pak, generasi kita sudah tidak lagi kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu, sadurunge kebacut. Apalagi nyon ngapunten ini semua pengurus NU yang hebat luar biasa. Seneng sholawatan, seneng manakipan. Nggih napa mboten? Seneng berjanjenan, maulidan, adibaan, nyon ngapunten yang di situ diterangkan tentang kemuliaan-kemuliaan Nabi Muhammad SAW. Tetapi tidak hanya sekedar dibaca Bapak Ibu. Masuk? Gini mboten?
Wah, ketok nek selawatan yo karo nangis. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Karo tangga cek neng-nengan. Enten mboten? Selawatan nangis dangi elu ndrojos nyun ngapunten. Utang PKK lho saene ra disaur-saur. Masa mboten? Maka nyon ngapunten saya pesan khususnya pribadi saya. Ayo Bapak Ibu, dalam rangka kita memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW, awak dhewe napa? Menjerokkan apa Bapak? Mendalamkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Piye? Anu apa kowe sing ngisi Masnya Mas? Iki mau balik apik kok didikte ta ki? Halo. Masuk nggih Pak nggih? Tresno karo Kanjeng. Nek wis tresno karo Kanjeng mesti kenal biografine Kanjeng. Misalnya ngeten mawon lah, sing sering saya contohkan simpel Bu. Misalnya Kelik seneng karo wong wedok. Gandeng Kelik ki senenge temenan. Aku mesti ngerti Pak Lurah, ngerti nama aslinya siapa. Lahir tanggal berapa? Alamat rumahnya mana? Nama ibunya siapa? Nama ayahnya siapa? Aku mesti ngerti. Kesukaan makanannya apa? Ukurane klambi piro nganti ukurane katok piro ngerti. Ukurane sepatu piro ngerti karena apa? Saya cinta. Saiki nek dijumbuhke ning awak dhewe, tresnane awak dhewe, cintane awake dhewe ning Kanjeng Nabi. Masuk mboten karo kula? Ya kudune kenal karo Kanjeng Nabi. Pun sakniki sing gampang mawon men. Sing gampang mawon yang Mbak Muti rasa ditutuki. Kale suaraku pales. Cangkemku iki karo kendang ra tau gathuk. Gathuk nyonyor no. Ya no mosok mu balik cangkeme gathuk karo kendange Mbak Muti. Iso semplokno dede. Wis saiki ngene wae diringkes. Kula tak tekon nabiku. Nah, sing jawab mursi jitok. Kaya ngene omong tresno piye, Mbak? Wah, berat iki. Wong kaya ngene kok dibanding banter saing-saingke ya Mas. Pak Lurah sesuk nanggap campur sari mawon. Lah nek ngene dipancing nyautno. Ditekoni nabiku. Yo ngaten nggih. Nabiku Nabi Muhammad nabiku ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Ibu Siti Aminah ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem wonten ing Mekah miyos dalem. Jadi Nabi Muhammad itu leres mboten lahir teng Mekah. Teng Mekah napa teng Yaman? Teng Mekah napa teng Yaman? Nah, monggo. Jadi Nabi Muhammad itu lahirnya di kota Mekah. Jadi Nabi Muhammad itu orang Mekah, bukan orang Yaman. Nggih. Masuk nggih karo kula nggih. Dina Senen ing wayah subuh, dina Senen ing sasi April tanggal 20 ing sasi April tahun fil miyose Nabi lima pitu siji tahun Masehi lima pitu siji tahun Masehi sing kumpang nggih Bu nggih diniati tresno karo Kanjeng Nabi niat mahabbah karo Kanjeng Nabi lah ngeten niki siir sing sederhana ini yakin anak-anak dhewe enggak apal aja nek kok anake sing tuwa lho lak lho kok halo oke siap nggih Bu nggih
Yo, siji loro nabiku. Nabiku. Ingkang Rama Sayyid Abdullah, ingkang Rama ingkang Ibu Siti Aminah, ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem wonten ing Mekah, miyos dalem wonten ing Mekah. Dina Senen ing wayah subuh, dina Senen ing wayah subuh, ing sasi April tanggal 20, ing sasi April tanggal 20, tahun fil miyose Nabi, tahun fil lima pitu siji tahun Masehi, lima pitu siji tahun Masehi. Masuk? Cinta terus kenal. Nek wis kenal apa? Selalu menyebut namanya dengan kita memperbanyak sholawat. Gimana mboten? Dengan penuh kerinduan yang begitu Bapak Ibu. Contoh, bocah-bocah niku lek lagi gandrung kasmaran seneng karo sing ditresnani ngapunten, namanya senantiasa disebut. Halo, terbayang-bayang selalu wajahnya. Mau makan teringat padamu. Allah tua aneh. Mau apapun teringat padamu. Oh, ku menangis, menangisku karena ku bersedih. Nah, karena jin dan orang kalau sudah jatuh cinta Pak nyon ngapunten apapun rela dikorbankan. Betul. Terkadang hal-hal yang tidak masuk akal. Mula nek wong Jawa nek wong lagi gandun kasmaran niku les napa mboten Pak Lurah? Ana istilah napa? Wingko katon kencono. Telek rasa coklat. Lho wong ki nek lagi jatuh cinta, Pak, tidak memandang wajah. Hitamnya arang. Indahnya bulan. Tak seindah wajahmu, padahal wajahku kulit rata. Beruang ngelok keyu, anu Kang, bojomu kok kukulen tok. Piye tok wajah tanpa kukul ibarat langit tak berbintang lho. Wong tresno kok. Nggih napa mboten? Kita dengan Nabi Muhammad juga terkadang napa Bapak Ibu, terkadang cinta kita diungkapkan dengan kaya Mbak Muti niki bersama grupnya memuji Nabi Muhammad dengan bersolawat, berqasidah, betul. Yang terkadang memujinya dengan tidak masuk akal. Apa boleh? Boleh saja. Contoh awak dhewe niki nek lagi jatuh cinta karo padha wonge ya kadang-kadang ra masuk akal apa. Gini, demi cintaku padamu. Lautan tinggi kan kudaki. Gunung yang luas kan ku seberangi. Wis tokno wae. Wong ki nek lagi gandrung kasmaran sak muni-munine tokne wae. Wong kula daulak ngomong tok, kaya-kaya ora masuk. Bulan madu di awan biru. Tiada yang mengganggu. Apa iso bulan madu kok ning awan biru? Ha kok ngono ra mbok protes. Bulan madu di atas pelangi. Hanya kita berdua. Kita takkan berpisah. Andai bisa.
Aku pomone iso nyanyi no asline gayeng, Mbak, tapi ya cangkem kuwi ora tau gathok karo musik iki piye. Ya sekian lah. Ora apa-apa ya Mbak Muti ya. Wis ngono wae. Masuk nggih karo kula nggih. Yang kedua napa nek wis tresno niku napa Pak Lurah terus kepengin melu-melu kaya sing ditresnani. Masuk. Nganti kaya manuk kena bulut, kadung tresno dikapak-kapakke manut. Betul. Bocah kene lagi kasmaran jatuh cinta, apa sing dikandhake karo wong sing ditresnani mesti Betul mboten? Wong tuwa ngandani, diwangsuli, dituturi wani, ngeyel karo wong tuwa. Ning nek dheke sing ngomong, sak omong-omongane Dek aku gateli tulung kukurke. Dek aku sumuki tulung copotke. Tetapi bagaimana cinta kita kepada Nabi Muhammad? Gini mboten? Karo wong biasa nganti iso kadang-kadang nyun ngapunten, kita anak-anak kita rela mengkorbankan kehormatannya. Betul? Rela mengkorbankan kehormatannya demi apa yang dicintai, betul? Bagaimana cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula berikutnya apa? Nek wis tresno ayo awak dhewe idbak ning Kanjeng Nabi, melu-melu kaya Kanjeng. Apa sing dieleni? Siji ibadahe Kanjeng Nabi. Sepakat? Sepakat? Melu-melu ngibadahe Kanjeng Nabi, terutama salate. Ayolah salate iki melu-melu Kanjeng. Salat Kanjeng Nabi niku ping pira? Lho meneng iki berarti ora tau salat iki. Ping pira? Ping 5 apa ping 6? Didadekke siji wae dhewe-dhewe. Didadekke siji wae dhewe-dhewe. Soale kadang-kadang senengane do ndadekke siji kok. Usolli fardhus subhi waz zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i dadi siji lillahi ta'ala. Kan salate wong kucul kuwi. Dupeh repot. Lho sapa to wong urip ning alam donya sing ra repoti sapa? Coba tak tonton. Repote dadi petani. Ayo, Mbak. Heeh. Tapi nek aku muni aja dituthuk, Mbak. Aku tak latihan. Mbak Muti. Engko nek aku muni aja mbok tuthuk. Nuthuke kapan? Gathok-gathok iki pripun to iki? Ya nek aku sih gelem-gelem wae. Tak paksa nggih. Mbok rasa dipaksa. Ngene lho Mbak Muti, aku tak omong dhisik, engko ndak salah tampa. Pripun? Apa kok aku ki nek muni ra entuk dituthuk. Soale ngene lho Mbak Muti, aku gek wis pesen ngono kuwi iki kula muni malah dituthuk to, Dik. Kendange muni aku ndadi lho Mbak Muti. Glunggung kae. Malah salahe. Oh ngono. Nggih. Lah apa dicoba ya Nano? Yo. Wah aku ndadi nganti subuh ora mari kok Pak Lurah. Iki kata kok sing saged nambani iki Pak Lurah nggih. Angel bayahi tambane mentil kok. Menika bener Dosa we. Dosa we. Lah kalau iki kok jenengan dadi ditambani dukun saka dikondang rak mari dipentili. Lah kae kepepet to, Mas. Kae pas pawange wis judeg kae, Mas. Ora ana liyane, anane pentil kok, Mas. Aneh-aneh lho, ana mubale kok mentil, mubale opo lho. Kowe dosa kowe. Ngoten nggih Bu nggih. Mangke awak dhewe sairan mengke gen ditutuke diserahke Mbak Muti, ngoten nggih. Terus bar niku rampung ngoten. Nggih. Kok nek Mbak Muti tekan subuh ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Mangke jam 12 sampai subuh kaset. Oh, kaset. Ambok mau nanggap kasete wae. Wong ya wis ana layare. Ngapa dadak Muti kon rene? Ayo bareng-bareng. Ngono ya Mbak Muti ya. Engko aku aja mbok tutuki, engko nek pas selawatan pokoke digayengke. Oke. Oke.
Wah, aku nek gayeng biasanya anjlok lho, Mbak. Ya ampun, onku kok malah anjlok. Bisa nggih Bapak Ibu nggih? Repote dadi petani salate terkadang. Oh, sholawatan tangannya diangkat nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Asam urat kolesterol minggat. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Ngono ya Mbak yakin? Rodok gayeng lho, gen ono ngene-ngene lho. Oke? Setuju. Oke, setuju. Engko kowe yo diangkat tanganmu. Awas rambut angkat. Rambut angkat, awas. Ya. Wes Mbak aku aja mbok tutui. Siap ibu-ibu sini siap? Bapak-bapak siap nggih? Niki penutup. Piye mau? Repote dadi petani salate terkadang apa maneh pinuju tandur salate angkat tangan sholawat pedagang salate digawe gampang. Wange ya teko Mas Gareng. Dan itu tengajen. Wange linggih kursi Mas. Nggih. Ya kuwi aja mbok duting aku wis ngerti ya wange. Wange nang isor lampu pas. Repote dadi pedagang salate digawe apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune sholawat salatullah repote dadi Pak Lurah. Candrak meneh. Pripun Pak Yai? Wonge ngulatke aku ra Mas Gareng Pak Lurah. Mboten kok. Mboten kok, Bang. Wonge ngulatke terus kok. Wah, Bang, itu kula begadah biasa. Wah, aja wani-wani karo Pak Lurah kowe. Oke, ngono Pak. Pak, lah kae ngono polisine. Polisi karo tentara lho. Nggih. Kowe nek bersatu padu wah ngeri. Kuwi kok nanggap wong gendeng-gendeng. Wes dosa kowe. Aseme ya lagek pisan iki lho mubalek jalan gendeng. Wes dosa kowe ti. Wong kursi ana mburi kursi sing nyawang mboten sumerep kok ya. Lah wong Jadi ngomong karo wong iki sis. ngene lho Mbak Muti. Iki gen do penasaran ngono lho Mbak Muti. Lho kon kaya seliramu ya wis kondang, wis pengalaman kurina duet karo mubalek sapa wae. Apa enek sing model ngene iki sak liyane aku? Lah iya. Kandhane kok. Sapa wet kok? Lah iya. Apa enek liyane aku? Mubalek kok telanyakan menek pelembar. Lah iya kono gur nang kono wae, jek larang kono. Ra pindah-pindah aku tak lewangi anjlok rono. Gak cair belas. Lah iya. Anu Mbak Muti, ketoke awak dhewe cocok kok engko mbok ijol-ijolan nomor. Biane leboke. Lah iya, engko nek mbok menawa awake dhewe ya rezekine awake dhewe to Mbak Muti. Sapa ngerti terus awake dhewe dadi sak paketan terus, ngono kan ra masalah. Ya sekolah aku hidup-hidup golek jeneng sik ra apa-apa lah. Sampun jenenge sampun ageng lho. Iya Ya ta. ale jenengan dilebetke WA-ne kula nggih. Nggonku lebokke nggonmu. WA. Oh WA. Nggih kok. Lah nek aku iki manut-manut bae apa wae. Jare aku tukeran. Aku benci pikiranku.
Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Niki dalam rangka ya pengajian ya nyeneng-nyenengke wargane. Niki golek duit spesial kelik karo muti wangel lho Pak. Wangel iki. Nggih ben kae terakhir ning Demak kae ya Mbak ya. Ning Demak kae. Mandi wis mbok panggung. Aseme aja mbok omongke. Lah ngaji kali ngantuk. Lah kae aku gorau prok kae. Selak kesu aseme malah diomongke. Tapi anu lho pas awake digegaruk Satpol PPK aja mbok omongke lho ya. Kae rahasia kita berdua. Jenengan mboten hati-hati kok. Lah kowe dadak bengokmu banter banget kok. Dadi konangan Kegedean. Apa tapi? iki kok malah tekan ndi tok Tim. Ora iki gur awak dhewe iki murut asline nek nang panggung ngene iki, ngono ya. Nek asline kan iki ya ora ngene iki asline. Iki gur nek awak dhewe iki action ning panggung, ngono lho ya. Nggih. Ngono, wis terima kasih Bapak Ibu. Kok ora ditutuke? Lurah mau ditutuke ra. Tapi kok perasaanku sing ra penak. Engko nek ra cair piye? Cair nggih. Ngapunten le Pak Lurah. Niki sing ngersake wargane jenengan. Mengke nek sing ngeyel mboten sakei BLT mawon. Repote dadi Pak mikir ke masyarakat kata. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Sip. Pak Lurah memang hebat, senantiasa memikirkan warganya, senantiasa memikirkan rakyatnya. Nggih ngantos kerja sama dengan Pak Babin, dengan Pak Babinsa. Karepe apa wargane ya gen aman, ayem, tentrem nggih Pak nggih. Makmur alhamdulillah. Sekali lagi tepuk tangan buat Pak Lurah. Apa meneh wayahe BLT metu rino wengi ora iso turun tangan selamat. Salatnya tolong Bapak Ibu dijaga gen kaya salate Kanjeng Nabi, terutama bapak-bapak di masjid nggih Pak nggih, masjidnya dimakmurkan. Kula yakin mriki masjidnya makmur. Karena apa? Rasulullah ngendikan kelak di akhir zaman akan aku ngomong apa ki mau? Kelak di akhir zaman. Nanti kelak di akhir zaman bahwa akan muncul satu masa di mana masjid hanya tinggal bangunan megahnya saja, jamaahnya tidak ada. Lah jangan sampai awak dhewe seperti itu. Bangun masjid ya ayo dimakmurke. Saking pentingnya salat, satu, Nabi Muhammad mendapatkan perintah salat langsung dipanggil Gusti Allah ketika Isra wal Mi'raj. Masuk nggih? Yang kedua apa? Ketika Nabi Muhammad hijrah dari Mekah ke Madinah, apa yang dilakukan Rasulullah? Mendirikan masjid. Berarti napa? Salat niku penting. Monggo nggih Bapak Ibu nggih, repote kaya ngapa? Ayo dibagi-bagi wektune. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Rasa khawatir urusan rezeki wis diatur karo Gusti Allah. Gusti Allah ora bakal ngurangi jatah rezekine awak dhewe nek gur nggo waktumu nggo ning apa dienggo salat ngono lho maksude. Kadang-kadang kan wong wis dikon salat ora ndang salat mergo napa gaweane nanggung, ngundak dagangane. Nah dan sebagainya. Masuk nggih Bu nggih? Karena apa Bapak? Karena Bapak Ibu kelak di akhirat di hadapan Allah yang akan membela kita mati-matian adalah salate awake dhewe. Nek salate apik liyane dianggap apik. Nek salate elek wis liyane ditikokke. Terakhir napa? Nyontoki akhlake Kanjeng Nabi. Innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Aku diutus oleh Allah kata Rasulullah untuk ndandani akhlak. Mula awak diki dadi wong Jawa kudu bangga dengan kejawaan kita. Artinya apa? Kanjeng Nabi punya akhlak niku nek ditarik urut kanggone wong Kendal, kanggone wong Winong kuwi garek ngeklike Pak, klik. Masuk. Contoh sing paling sederhana apa? Ngendikanipun Kanjeng Nabi niku kasar napa halus? Halus napa kasar? Awak dhewe niku nggih ngoten Pak. Ciri khase wong Jawa iki nggon lisan.
Mula ana sopan, santun, tata, krama, unggah, suba seperti akhlaknya Rasul. Gare awak dhewe ngurutke lan nyocoke. Contoh nggon lisan, salamatul insan min hifdzil lisan. Selamete menungso ki gumantung jaga lisane. Betul. Nek carane wong winang ajining diri gumantung ana ing ati. Selesai, Pak. Carane Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan syadidan. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan tutur kata yang baik, yang benar, menyejukkan, menyenangkan. Mula nek awake dhewe wong Jawa nganggo Jawane urutan basa trap-trapane dienggo, yakin Pak ra ana wong padu. Modele kaya ketoprakan kabeh. Wilujeng kondur Kang Mas. Mbok pilih panjenengan sampun sayah menika wilujeng kondur. Ngersake kula riyin napa dahar riyin. Nek kula riyin nggih monggo. Nek dahar riyin nggih monggo. Sekecakaken nginggil riyin napa ngandhap riyin. Masuk. Ora wong lanang teko sangkan-sangkan, "Dik aku ngelak tuwekan kaya ora ngerti nggone ae." Lho, carete ning mburi, arek ngeturke tuwek anak manja. Lah ngene iki lho, Bu, karena ininya enggak bisa ditoto. Akhir zaman ini, nyon ngapunten Pak Polisi, Pak Tentara, ngapunten terpaksa saya sebutkan. Di akhir-akhir ini negara Indonesia yang tercinta sedang tidak baik-baik saja. Sehingga korban Pak Polisi karo Pak Tentara karena garda di paling depan. Sing muni ki dudu Pak Polisi, sing muni ki dudu Pak Tentara. Gara-gara 1-2 orang yang harusnya memberikan teladan yang baik, tapi bertutur kata nggak baik. Betul Pak Tentara, Pak Polisi? Kasihan Pak Tentara, Pak Polisi. Dong ora. Masuk mboten karep kula Pak Polisi. Bener mboten? Sedang tidak baik-baik saja. Karena apa? Segelintir manusia yang harusnya mereka yang terhormat menjadi teladan bagi rakyatnya justru berkata yang tidak baik sehingga memunculkan sebuah gejolak. Rakyat bersuara malah, kami kan ya artis. Kan boleh-boleh saja. Ora gemes ngono kuwi. Ngapunten nggih Pak Polisi, Pak Tentara, kula namung niroke nggen. Ngapunten lho nggih, mergo omongane ora usah di mulutmu adalah bisa diterima. Apa Kanjeng Nabi nyontoke kados ngaten? Mboten. Maka nyen ngapunten, ayo contoh Kanjeng Nabi. Senantiasa bertutur kata yang santun, ra tau ngapusi, jujur. Mulon Kanjeng Nabi duweni sifat sidik kok. Masuk. Wis siji wae Mbah Yahyi, mengke nek ditutuke tekan subuh ora rampung. Ngoten Mbak Muti, pun kula kesel. Kok ditutup. Oke, Mbak Muti dan teman-teman ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Mengke tungone Mbah Yahyi nggih. Ngoten nggih Pak Lurah nggih. Tungone kula. Lah piye panitia mau ora ngomong arep sisan. Ngono ki nek ana apa-apa rembukane diramekke ngarep. Nggih, lah iki piye diramekke sisan. Dongane karo ngisi sak paket apa dhewe-dhewe. Piye Mbak Muti iki dhewe-dhewe apa sak paket? Sak paket. Oh ya wis nek sak paket cendak. Dosane anu dongane cendak mawon. Nggih, mboten napa-napa nggih, sing penting jenengan paham. Tapi kula tak mimik sik nggih Pak Lurah nggih. Wong awet mau kok ra ngombe-ngombe ta Ki. Ana susu kok ditoke wae. Ya wis, aku nek arep mimik susu, susune tak cekel sik, cek ngono kuwi. Lah iya. Bar ngono terus tak buka. Tak buka, bar kuwi terus tak upeng-upengke sik susune. Aku nek arep ngombe susu mesti ngono kuwi ya. Tak ubang-ubang kesek ngono. Nek Mbak Muti piye? Aku tak ubang-ubang ngene iki sih lho Mbak Muti. Lah tontonan sik iki lho. Oh ngene iki aku. Ngapunten nggih Mbah nggih. Terus bar kuwi lagi tak cucup sithik-sithik sik. Bismillahirrahmanirrahim. Disyuting Mas.
Di zoom kan susune ketok gedhe. Susu kok dawa ngene iki susu apa? Bismillahirrahmanirrahim. Asik. Cocok bayai per. Mbak Muti. Nek aku ki ya lagi nang kene iki lho Mbak Muti bar ngombe susu kok dikeploki. Niku ngertos panjenengan bareng dadi terus. Lah iya ditambah. aku ki nang omah ngombe susu ora tau dikeploki bojoku lho. Nek iki mawon ya mimik susu. Oh, dadi aku nek mimik susu dadak rene sik ngono. Ya ora apa-apa sesuk anggar Mbak Muti sing ngancani ra apa-apa aku gelem. Mungkin diundang malih. Oke, siap. Nggih Pak Lurah siap to ngundang sak paket. Pamane sampean Mbak Muti iki ya gur awak dhewe, pikirane awake dhewe wong awak dhewe dadi wong apik, dadi husnudon karo Pak Lurah. Umpamane sesuk awak dhewe diundang Pak Lurah ning main ning balai desa ngono kira-kira gelem ora? Gas, oke ya Mbak Muti ya. Jadi aku mungkin nyuwun DP malih lho. oh iya no harus no. Engko nek ra di DP ra jalan. Engko Pak Lurah aku husnudon Mbak Muti karo Pak Lurah. Pokok sepakat pokok ade kudu siap-siap sok mbok menawa tahun baru, Bang. Heeh, engko ning balai desa wong gampang to Pak Lurah sak panenane turah. Anu warga Winong mriki umpamane nganti Pak Lurah hoo tenan kersa mboten? Sing banter kersa mboten? Tepuk tangan buat Pak Lurah. Lah iya. Ya wis monggo mengke Purbawasesa monggo Pak Lurah nggih Pak Lurah nggih. Mengke panitiane niki nggih mboten napa-napa, panggunge niki nggih mboten napa-napa, sone niki nggih mboten napa-napa, mengke mubaleke niki nggih mboten napa-napa nggih. Oke, mengke qasidahe nggih Mbak Muti dan kanca-kanca nggih mboten napa-napa. Oke. Ngoten nggih, mengke pengamanan sama Pak Babin Kantinas karo Pak Babin Cang. Ngoten nggih Pak nggih. Wis pokoke wis dadi ngono kuwi rasa dadak rapatne langsung ngono wae. Oke. Monggo Bapak Ibu dipun pungkasi kanthi waosan pandonga, donganipun donga Jawa mawon nggih, donganipun Mbah Kyai Dalhar. Nggih, monggo dipun nyatakan karena Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyawatin salihah wa ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo Bapak Ibu sarang-sarang nirokke kula nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki amin. Pun singkat jelas padat ngoten nggih. Wis pokoke napa intine Pak Lurah muga-muga urusan ning donya awak dicukupi karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sandang pangan papan kabeh dicukupke karo Gusti. Urusan akhirat ayo padha sregep nggone ibadah. Alhamdulillah al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Muti, ada salahnya mohon maaf ya Mbak Muti ya.